Nah, Marsono lalu. Iki ra lunga to? Ra lunga. Ora keplek. Kok play terus ta? Heeh. Liwat urung. Eh, Liwat urung. mawe yang liwat to sange. Ngerokoknya, lho, oke. Njok rokok batang Iya, ya. heeh, ra apa-apa iki. Gitu. Kowe turumu kok dhewe ya, Di. Di? Kok Di ta jenengmu asline? Marsono. Oh, kowe turu dhewe. Kowe dhisik tinggal bapakmu rene isik umur pira, Di? Wis ora usah ngomong ngono ae deh. Eh, anu tunggalmu pira ta? Papat. Papat. Limo mati siji. Sapa lera mati? Yo, Bang. Lah jaga kali kota sak ngantenake. Oh, itu undangan toh? Manu jangan parno wae setan iki. Ngene sapa to kuwi? Jangan kanca parno kertas loro mae dele pajang. Nganten omahe lor dalan apa kamling. Oh, kok itu undangan kuwi. Oh, mula kok nganggo bathik iso. Kok nganggo bathik? Sepatune ning urung. Oh, patu kuwi anu. Sepatone ora. Sepatu kuwi sesak ndek. Nganggo sepatu. Nganggo sepatuku piye? Sepatuku. Apa? Nganggo sepatu ngono aku. Oh, tuku dhewe dhewe. Kuwi beda aja. Ukurane pira kowe? 82. Padha aku. Aku ya 82. Mungkin ngombe teh apa ngopi? Mbak Yumu sing mbarepe sapa to kae jenenge? Kae jenenge Romi. Romi. Isih ya kae ya. Omahe ngendi to sing manggone nanti? Manggone? Yo mak Endang Kajong. Heeh. Terus sing nomor loro? Mati Mas Marno mati. Oh, Mas Marno mati. Terus jenenge Sisum kuwi. Sisum sing manggone? Papat terus Mariani urus aku 65. Oh, sing berarti kowe cilik dhewe. Oh. Kowe lho ndek bojo. Urung ndek bojo. Oh, lah iya. Ya kowe anu arep nikah kapan? Ora ngantenan, urung ndek bojo. Oh, lah iya. Lah pengen nikah ra lho. Pengen ndek bojo ora? Ngantenan urung genah. Pengen ndek bojo ora? Anu, wong urung ndek Tabungan. urung ngantenan. Oh, lah iya. Urung ndek tabungan barang to? Ndek tabungan urung. Ngebange yang TTBR pula bungang. Oh, tabunganmu pira? 8 juta 88. 8 juta 88. Nek ya ditinyak ngebangan. Lah iya, urung tak jupun. Mulung iki ngebangane jatahe yang toko tutike. Jatah rong medhone. Mutlung saksi. Jatah apa kuwi? Det jasa rong saksi pisan iki. Rong saksi iki punjul iki mbok. Panjau det jatah tanggal 15 iki ya Juni kuwi. Oh. Tanggal 5 kon mau ora-ora nae. Wong kok areng kali kota se. Muka aku kartu keluargane do diping. Diping? Ana sepeda ngene iki enggak. Lah ngopo ngono ki nak diping ngono kali ki? kota setan lho Durmara ndak dina ngono. Oh. Wah. Kok diping bareng to? Anu nek suwe ngene gaene menone cepet gaene dah. Dipene nang desa sendiri ora ning TV ora ngerti. Ning wong kali kota saya nang nak lihat desa ora ngerti. Ning ngono ngertine mung sithik. Oh. Udah ngomong diping iki di sepeda ini diping ini entek ra entuk jauh. Het moro. Pedal abang apa biru? Pedal abang apa biru? Udah spidol paling pulpen. Ngomong ngene Nak pulpen abang ki anu kena cara sekolah kae bijine elek. Ning wariso iki kalau Karmen iki wong loro nang. Wariso karo Karmen ngomong ning nak liyane ra ngerti.
Nang ker ngomongnya ini ngepeng ya orang ngerti sing ngomong-ngomong ngono lho. Ning ngomong ngene ini ora jodine do pun jauh jete ketak-ketak ngono lho. Oh. Baru anu desane cerak. Entek mesti duwite. Heeh. Ini jauh ya. Ning ngomong gawe kok topar bae ngomong gawe cepet kan kecamatan. Apa gawe apa kuwi? Eh? Gawe apa? Sapa? Nak gawe nang kecamatane gawe. Ya disulang gawe nang ngatur wargane murung dina dadi sah ya. Bisa. Iso ini mari wani cepet. Emang jo surate ngono gawe terus langsung gawe iso rong dina dadi nek ngono iso ya. Lah kowe saiki nyekel dit ora? Eh, Didit ora? Pak aku bayare ngambek esuk kan. Oh, sik duwe. Wis nek kowe nak ngepit ngalor kan nang endi to? Nang pasar. Eh, Nang pasar. nek iki kok ora jagong nek arek dadakne pit arek kan. Oh, lah ndake pit. Dadak pit ku Bar jagong, arek ndake pit. ora jagong dadak pit. Ora jagong. Pite dugale ora anu ora seneng mesti. Pamane jagong ya gur cerak mlaku ora apa. Ya anu. Nek jagong ya nek enak iki. Lah iya. Jagong kowe mlaku wong butuh kono gur nang pasar kono to, Kulon Pasar kuwi to? Eh. Heeh. Iki Kulon Pasar kuwi lho. Suwetep kuwi. Lah iya, Pasar, Kulon Pasar. Iki nganten lenak iki bosone nganten wedok iki. Bawa pengantin wedok. Wanten wedok. Anake Pak, Nganten tekal kota. anake Pak Satrio. Nak kali kotes kuwi nganten lenang. Anake nganten lenak iki. anake Bu Endang. Nek omahe kali kota setan nganten wedok iki. Lenang. Lenang. Heeh. Ono majangane iki. Bener nek ngene ngene. Wis temokne wis arek ngendi ya. Iku kali kota setan ngunduh mantu. Oh, wis nganten nang ya. Oh. Oh, nganten. Ini apa wis wingi. Oke. Iki saiki kuwi Kulon Pasar kuwi ngene Pak Satrio. Oh, Lah kae to, loro pasar ae ngene tri ya. krungu kae lho, Kulon Pasar. Kono pasar. Oh, Heeh. jebukang. Nggon buper, cerak buper kae lho. Oh, cerakane kretek iki dah. Heeh. Kretek lah iki ngalor kae ngene. Etan buper Iki nganten wedok iki. kan wedok. Oh, wedok. Oh, pajane cilik. Heeh, wong kono ya gur nggone gur cilik kok nang dalan kok. Nganten wedok ta. Anu mangkat saiki apa engko? Ya engko njagong. Ya satu-satu sik kono. Terus Ya.